Banjur padha mabur. Nuli disusul kanca kancane. Wis ganep enem sing mabur menyang langit. Kari siji sing jrone kahanan wuda bingung goleki sandangane. Karo nangis awit tininggal kanca kancane. Bareng wis teta ora bisa nemokake sandangane, wanita iku nangis nglolo. Sambate, "Duh dewa, dewa, katik kaniaya temen uripku. Sandanganku ilang, ora genah menyang ngendi anggonku goleki. Jagat saisine kebak seksenono prasetyaku. Sapa priya sing bisa nulung aku menehi sandangan kanggo nutup wirangku? Bakal tak bekteni minangka jodoh."